Perawan tua, perawan tua. Ini 2022, guys. Ibu dulu 15 tahun, 17 tahun nikah. Itu wajar karena umumnya zamannya ibune begitu. Lah ini 2022, wis ana bahasa perawan tua ya, sorry, hello. Deweke, deweke. Siapa sih ngomong? Kinem bianai. Pengajian ngarani ustazai perawan tua kinem bianai. Yakin mong telaga tok modele. Nyong udah perawan tua, Bu. Nyong 26 tahun. 26 tahun Pak Camat tesi 6 napa pun tua. Tesi 6 tujuannya nasi bela ninyong ya Allah. Pak Kiai ngendiko, santri sebelum usia 27 tahun tidak boleh gugupan bojo. Karena santri sebelum usia 27 tahun adalah masa emas untuk ngabdi teng masyarakat, Bu. Mulane nyong urung bojo disit teh 26 taun. Isih ana waktu setahun maning kan kena golenjean. Saya ngomong begini, tiba-tiba besok pagi nikah juga enggak tahu. Wong sing jenenge rejeki jodoh kan nggih, Bu, nggih. Perawan tua, perawan tua. Mikir disit nembe ngomong. Aja bar ngomong nembe mikir, takon nyelak kuda. Deweke, deweke. Mungkin putane jenengan sing nganti tekan 28 taun. Cawatun mungkin nganti umure 30 taun durung bojo. Mungkin beliau punya prinsip, mak, pak, bapake karo mamake ora usah mamindhatak pikiran warna-warna. Tanggane ngomong apa ya terserah. Wong aku ki anu ngaji, nganti umure nyong semene taun, aku isih kepingin nyambut gawe, bukan aku ora mikir bojo, mikir, Pak. Cuma kula kepingin mumpung isih dhewekan tek nyambut gawene ben bapak biung ketika masa tua gari menikmati ibadah, aja dadi tukang deres terus kayak gue lah. Nyong kepingin bapake nggone dadi masa tuane gari getol nggone ngibadah. Men, nyong sing tak nyekolan adik-adikku. Mulane nyong diredoni nggih, Pak. Mulane nyambut gawe rezekine sing berkah ben nyekolan adik-adikku, bapak buyung gari menikmati masa ngibadah. Kaya kue Bu nggone ndek prinsip perawan tua, perawan tua. Wong kok ngendikane ngomong nyelak utak. Niki mboten termasuk orang yang mendukung silaturahim di dalam bermasyarakat. Berapa nyawa melayang hanya gara-gara mboten saged jaga lisan. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon auliyasmut. Sing iman kali Gusti, iman karo dina akhir, maka hendaklah ngendikan sing sae. Nek dereng saged ngendikan sing sae, lawi becik meneng cara mriki napa? Oh mendel, cara ngengklo Cilacap, silent please. Nek durung bisa ngomong sing apik, lebih becik meneng. Karena mulutmu adalah harimaumu, keselamatanmu berada di lambemu. Lambemu apa lambeku? Jadi salah paham nih. Lambeku apa lambemu? Iya lambene dewek-dewek. Mulang ngareng lambene mumpuni. Shalawat ala Nabi Muhammad. Barang disawer suarane mandan banter nggih, Bu. Iya pancen bener kudu disawer disit. Masyaallah. Niki ngajine sampai jam 5 sore? Nggih. Temenanan? Nggih. Wonten cerita, Bu. Tenggene zamane Sayyidina Abu Bakar ada salah satu manusia meninggal dunia, wafat, sedo alias mo mati modar. Senes kasi matur Pak Lurah, niki warganin jenengan. Bareng sedo niku mayit dilebetaken teng sajroning kain kafan, Bu.
barang wis ditusi, diulesi, dikain kafani, dilebetaken kasuraga. Ibu pirsa ngertos kasuraga? Kasuraga niku keranda mayit. Cara mriki napa? Oh sami? Nyebute kasuraga? Nyata niat Cilacap karo Purbalingga kuwi pada-pada ngapake nggih? Kasuraga. Kasur niku tempat, raga niku badan. Dados kasuraga niku tempat nggo badan sing wis ora ana nyawane. Menawi cara Indramayu, Cirebon, Brebes, Tegal, Pemalang, Pekalongan sampai Kabupaten Batang, temriko nggone nyebut katil. Dalam? Katilan. Katilan. Cara mriki wonten sing nyebut katilan? Oh, berarti karena memang mriki berbalingane perbatasan Pemalang. Dados wonten sing nyebut katilan. Oh, berarti katilan itu asal kata dari katil. Oh, the katil, katil. Cara Kebumen Kulon nyebute bandosan. Cara Kebumen Wetan nyebute andan-andan. Jawa Timuran nyebute benduso. Teng Jawa Barat nyebute wong Sunda pasaran. Tapi wonten Bantar Kawung Brebes perbatas kali Karang Pucung Cilacap temriko nyebute kurungan badang. Niku mboten kasar, Mbah. Wong anu panci pun bahasane piyayi mriku niku ngaten. Tapi malah kula cocok diwastani badang. Nah, Bu Ayu Mbu Gagang esuk arep dadi badang kabeh. Menurut kita kasar, menurut beliau-beliau mboten. Cara mriki wonten bahasa halus, tapi cara teng Sunda kasar, Pak. Contohnya dahar. Dahar teng mriki kan kangge tiyang sanes. Monggo Pak Camat niku daharane didahar rumiyin, monggo niku sae. Tapi teng Sunda, Pak, dahar niku artine mbadok, notol, nyekek. Malah kasar teng mriko. Dados menurut kita kurungan batang niku kasar, tapi menurut piyayi mriko mboten. Tenggene Bantar Kawung mriko nyebute kurungan batang, cara Cilacap kasuraga, cara Telaga Nasingarani katilan. Barang mayite dilebetaken teng sak lebuting katil. Ketika niku mayite badhe disolati, ujug-ujug dumadakan katile obah banter banget, Bu. Kaya-kayane mayite urip maning. Penasaran sing badhe nyolati, dibukalah niku katil. Bareng katile dibuka temenan, Bu, mayite lagi uget-uget kados niki. Tambah penasaran sing badhe nyolati, dibukalah niku kain kafan. Bareng kain kafane dibuka, apa yang terjadi saudara-saudara? Kemalak gol. Imangi mayite bal-balan. Bareng dibuka niku kain kafane, ternyata teng salebeting kain kafan ana ula gede banget lagi nyokoti gulune si mayit nganti tekan kerongkongane. Geger sing padha nyolati padha mlayu golet gebug. What is a gebug? Gebug is a bentong, you know? Bentong, you know? Yes, I do pakdel. Bareng nyepeng bentong isarep bentongi kue ula. Ternyata ketika sing bentongi ancang-ancang, ternyata ula narep dipentong. Ula nisa ngomong kayak manusia. Eh, manusia, lulu pada mau ngebugin gue. Emang gue salah apa sama lulu pada? Ternyata ulane ula Jakarta. Kaget sing pada ngebug. Subhanallah. Lah ula, kawakmu bisa ngomong kayak manusia? Iya, sebab aku ula tutus sembarang ula. Aku ula utusane Gusti Allah. Aku diutus oleh Gusti Allah nyokoti gulune iki mayit, sebab mayit iki wektu lagi uripe krungu adzan ora gelem langsung sembahyang. Krungu adzan tapi nunda-nunda waktune salat. Wis krungu adzan waktune salat tapi males-malesan leha-leha. Dadi sapa wonge wong Telaga. Waktune salat wis krungu adzan ora gelem langsung sembahyang. Ngesuk matine cokoti ula gede banget. Lagi ngomong-ngomong wis campira. Bok nganti dicokot ula, Bu. Nyeng ora tanggung jawab.
Soale kan sing nyepeng mik nyong. Nanti kula berlantur-lantur nunda-nunda waktu sholat, kan malah ulane nyokot nyong kabeh. Repot kan. Nuwun sewu Bapak Ibu. Kalau semanten kepanggih teng Jingkang kali Pak Camat, kula pun matur kali warga Jingkang, termasuk wingi teng Tambi, Kecamatan Belik napa watu kumpul Tambi nggih. Nggih wonten ing Tambi, kula nggih pun matur kali masyarakat. Jujur kemawon Kanjeng Nabi ngendikaken nikmatani maghbunun ala kasyiri minannas as-sihhatu wal farahu. Dua nikmat yang sering melalaikan manusia adalah nikmat sehat karo nimpak sempat. Nek diparingi waktu lenggang kados niki, kadang kita mboten kepikiran nglakoni salat, tapi bareng waktune wis mepet nembe kepikiran nglakoni salat. Waktu lagi sehat baru masjid ben lengos. Tapi bareng priyang nembe kepeng lakoni sujud niku rata-rata menungsa. Jujur kemawon satu bulan penuh niki, malah hampir dari satu bulan, ternyata kula niki diparingi ujian sakit. Dugi sapriki niki panci sakite dereng mantun Pak Camat. Sakite sajane yo sakit biasa, sakit amandel. Tapi ternyata amandel menika dados langkung parah ketika kurangnya istirahat lan kurangnya ngaso. Harusnya berminum obat niku istirahat tilem, ning ternyata bar ngombe obat langsung ceramah malih, malah kadang kedereng pak kepeksa. Bukan kula memaksakan diri mangas rakus jadwal pengajian sedina telu terus, sajane bukan kehendak saya pak, tapi kadang panitia niku pinter saniki nek lamar ngaji. Dugi tenggen kula kepak tanggal ke sintek jaluk, ternyata sore wis isi nang daerah Danasari. Oh, kengko sore neng bengine bisa kian gernang bodeh Pemalang karena satu jalur. Sing akhir seperti itu. Akhirin dintan-dintan memang jadwal pengajian iku selalu penuh kula bu. Ping telut terus tiap dintan. Dari kawit kula wangsul saking Indosiar 2014, bahkan kawit cileke kula umur 8 tahun kula pun ceramah bu. Mungkin kan boten nonton media sosial, dereng wonten HP. Dados zaman sengin dereng patosa terkenal kula. Lah wangsul saking Indosiar panci dados batu loncate kula ngaos tenggene masyarakat Indonesia. Pun kawit cilik kula pun biasa ceramah sedinten ping 3 terus, sampai mangkat sekolah mohon kadang seminggu mangkat mung ping 3. Liane niku nggih pengajian dados bagi-bagi sing akhire mungkin kula nggih nomé sinom 26 taun kan sinom jare Pak Camat wae ngendi kan. Tapi terforsirnya kula niku kawit cilike kula, bukan bapake kula sing maksa niku mboten, karena memang wis dados kehendake saking ngarsane Gusti Allah kula lakone kanthi ikhlas. Cuma dalam waktu 1 hari 24 jam kula tilem, betul-betul tilem tenggriya niku pol-polane paling panjang niku 3 jam. Bayangkan nek tuking kira subuh ketabrak subuhan, para subuhan namung paling ngeliap sekedap enjing pun mangkat malih. Dinten-dinten seperti itu, sehingga kula niki gadah penyakit amandel. Sajatan amandel niku adalah antibodi ketahanan tubuh, posisine teng tenggorokan Bu. Teng kanan setunggal, sebelah kiri setunggal. Fungsine niku kangge memfilter virus yang masuk langsung teng tenggorokan. Maka kalau amandelnya dibuang, dioperasi, memang amandele sembuh niku mboten kambuh malih. Tapi efek sampingnya adalah flu berkepanjangan, pilek, karena tidak punya antibodi ketahanan tubuh. Ingin pun kalau periksa teng dokter, nyong kon melumah, terus kon mangap, terus dioncori gue telake nyong. Kadar telaku dewaki, kira apa-apa. Kalau dioncori telake, ternyata stadium 2, terus tidak boleh dioperasi. Sehingga pun obat jalan, pun mau bengkoang, malah nasing matur ngendika, nek lewat beli kontuku nana senom. Jarene amandel niku obate nanas senom. Tapi kan nyong bocah perawan, Bu. Tuku nanas senom kan pikirane mesti kotor. Ya kayak kan sing guyu mesti ya pikirane melu kotor. Sing akhire Pak Dokter bilang tidak, jangan pakai nanas senom. Nek gone nguceti kurang bersih atau tidak pakai banyu anget, malah bahaya tentang gorokan, bisa gatel, malah bisa dadi radang. Sing akhire obate pun klombe. Bengkoange kula pun mam pancen sepriki niki dereng mantun. Amandelipun ra diciut kecil,
Tapi ternyata nek amandel lagi kambuh niku demam tinggi, panas. Dados wau jam setunggal badane panas. Lah niki mangke jam gangsal badane panas malih. Dados ya ora mudun ya ora apa-apa men ora panas awake. Nggih memang nek lagi ceramah niku mboten krasa mriyang, Pak. Karena mungkin kelipur karena mikir. Ceramah kayak gitu dikana ora mikir. Mikir, Pak. Akhirnya karena kelipur mikirin iku wau lah. Dados badan panas pun mboten kraos. Kula wau matur kali Bulurah, Bulurah, mriki angin-angin asrep nggih. Mugi mumpuni mriki angin asrep. Apa maneh nek madhep ngetan? Nek madhep ngetan kuwi angine tambah dem. Iya. Akhirnya ta mriki panci rada adem, rada dingin. Awake kula memang demam, ketambahan kula jajal, kula puasa pancen kawe tanggal setunggal. Wingi tanggal gangsal kula batalaken puasane gara-gara suarane kula ical. Betul-betul suarane kula ical, Pak Camat. Kados wekdal teng Jingkang niko. Teng Jingkang suarane kula ical, kula harus mam kencur. Kencure pun kula mam, alhamdulillah. Wasilah kencur niku dados mantune memang sing akhire saya harus membatalkan puasa karena wis dinteni kali piyai kathah suarane kula mboten nonton. Bingung kula. Kuwi mbuh ilange nang dia kurang ngerti, Bu. Angger ngerti sih tek titor maning ora apa-apa. Nah niku mboten kena dititor icale duka teng pundi sehingga niki pembelajaran bahwa seenom kados nopo sekuat nopo jeneng tenaga niku harus betul-betul ngatur pola istirahat. Kados contoh mangke niki lho diceritani kali Bumanten Bulurah bahwa namanya orang berpikir niku wis kesel pikirane lajeng ditambah dados kepala desa pun Masya Allah ya pekerjaan yang tanggung jawabnya besar. Mudah-mudahan Pak Manten kepala desa panjane pun Bapak Rifain apa ya? Bapak Manten almarhum sinten? Romo Kia sinten Bapak Lurah Selamat Ma'ruf Fadil Fadilah menika nembe kapundhut kala semanten 2019 sak derenge corona berarti nggih Pak PC. Oh, malah pas lagi musimnya pandemi. Didongakan sesarengan, mudah-mudahan panjenenganipun almarhum Bapak Selamat Ma'ruf Fadilah dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun kampilakan hisabipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Kita sintesih dipun paringi sehat panjang yuswa, mugi-mugi mampu memanfaatkan masa hidup kita kangge hal ingkang sae, karena kita lahir teng alam dunia dalam keadaan yang baik, kondur pun nginjang teng ngene ngarsanipun Gusti Allah dalam keadaan radhiyatan mardhiyah, dalam keadaan bin qalbin salim, nggih dalam keadaan ingkang sae kondur teng ngarsane Gusti Allah. Amin Allahumma. Sampun jam sekawan kirang 20 menit insyaallah pun cukup lampun minggah wau jam kali Pak Camat jam kali langkung 10 menit lah berarti niki insyaallah sampun cekap karena memang ngajine gasik bene wangsul gasik luar biasa kula nembe sumurep wonten panitia sesemangat sedisiplin fatayat muslimat biasanya nek ngaji niku berlantur-lantur kata acara tapi acara sudah dimulai dari lebih awal kula dugi to mriki namung istirahat sekedap langsung munggah disiplinnya fatayat muslimat laga perlu diacungi jempol tepuk tangan dulu. Seneng kula nek ngajine munggah gasik kan kenang go ngaso kula Bu. Nggih matur sembahsun sanget fatayat muslimat. Anda sudah sangat pengertian kepada saya. Mudah-mudahan ibu-ibu fatayat muslimat Telaga Nabotene Danasari dijadikan istri yang salihah, keluarga yang mawaddah warwah sakinah, diparingi dhuwur ingkang salih lan salihah, keluarga ingkang mawaddah warwah sakinah, dipun tetesaken keluarga ingkang ahlul ibadah. Kita semua dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, husnul khotimah pungkasane. Amin Allahumma.